desa kang aran desa Celuring. Jaman semono ana pitik kang kasebut pitik Sawung Alit kang dadi jagone wong desa Celuring. Nalika semono arep didul Ami jagone wong bangsa Walanda. Ayo dulur diteleng biar tarung pitik Sawung Alit. Saya tidak takut walaupun saya sendiri. Tapi saya wes kene ae. Kowe duwe jago. Saya punya jago. Apa duwe pikirmu apa pikirmu? Ayam saya namanya Roberto dari Adi. Ayam saya itu. Coba namanya Roberto dari Adi. Mau apa? Wong Celuring yo duwe jago kok. Siapa? Ayam jagonya orang Celuring. Weh, jagone wong Celuring. Jagone wong Celuring kayak pitike wong Celuring. Sawung Alit. Sawung Alit ya. Apa itu sawung silit itu? darane sing duwe pitik kok. Kudu aku goblok. Mana anak buah saya ini? Weh, pitike ditaruh pitike. Sayang, ayam sayang, Robert,
Roberto. Roberto. Lho, pitik pudran. Kami tenggengen lho. Roberto sini Roberto. Roberto sini. Repot kadung sing duwe bola kan gedhe Allah. Pitik kejungkel. Pitike kejungkel. Kowe ngisi-ngisine aduh urene teko londo mrene pitik sandung. Jangan meramaikan ayam saya. Jangan meramaikan ayam saya. Ayam saya ini pernah menjuarai lomba tingkat. Itu orang jurek goblok-goblok itu. Ayam saya ini pernah menjuarai lomba tingkat RT. Jangan Anda remehkan. Milu lomba apa? Lomba renang. Ayam saya ikut lomba renang. Pitik lomba renang. Orang Belanda serba bisa. Mau apa? Wes aja omong ae, ayo duduk pitike duduk. Ayo saiki duduk ayo. Duduk ae. Woi, wong klore ayo.
Pitik sawengan dadi jatine wong Jawa. Nalika semono menang menarik paden para pitik sawengan. Dedekake wong Clorik ora kesio-sio yakin rasa-rasa sira dijajah abdi wong bangsa.